kasar ora kuat ya. Oh kasunyatane rasa kepedung ing dodo puji waning tresno tina tuing nolong tanpa swara udal tali asmara kadya lampu kagawa Naruto Naruto ora Naruto. ya Naruto keliru awe Ayo ayo. ora hafal Ora HP. Oh penyanyi kok njaluk HP. Ora apa wong nyanyi pramila monggo ngono kok terus kok Endamane sinawan Ayo. esemulir matu kita bareng tawan sanadyan mong semu bungane atiku angen bisa sesandingan ngukir cerita katresnan angenan sliramu ngertine ae sumandeng marang liyan ayo ni tanpa pungkasan kasunyataning rasa kepedung ing dodo puji waning tresno dina tuing nolong tanpa swara udal tali asmara kadya labu kagawa Naruto endamane sinawan esemulir matu dinambareng tawan sanadyan mong semu bungane atiku angen bisa sesandingan mukir cerita katresnan nanging sewates anganan sliramu sumandeng marang liyan ninggal rasa tanpa pungkasan kasunyataning rasa sebendung ing
iso Wes, apa ya? sesandingan Dokter cerita ketresnan nanging sawata sanganan sliramu sumandang barang dia ninggal rasa tanpa pungkasan kasunyatan goyang bareng ayo deh kabeh semua biar Indonesia waning Krishna dina tuing ngala kadya labu gagawa maruta kok betul dong ya ra apa-apa oh pancen apa iya keliru ra apa sih ya ra kleru bener kok piye to ayo mas roh jati apa oh sukini ra ngerti mesti dong wis ayo arep-arepan itu ayo wajib ayo prakonco keliru bos keliru sorry ya yo wajib kaen lanang wadon lurung ilmu wajib kaen lanang wadon lurung ilmu aja leren yen durung rusak bodomu aja leren yen durung rusak bodomu wajib kaen lanang wadon lurung ilmu wajib kaen lanang wadon lurung ilmu ojo lirat yen durung rusak bodomu ojo lirat yen durung rusak bodomu Rabiku asale agawe wenan Rabiku asale agawe wenan ginamong sunah nulungi maring sembahyang ginamong sunah nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang apa Met mung teko mung tak mantuk wae ket mau la ilaha illallah apa Des iya apa ya kono mlaku Mlaku endi, Des? Mlaku endi? senenge sing gedhi-gedhi ada sih Jancane
saiki mau salah sapa kok nganti sliramu makatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget Mas Teori nelongso ya ora ngerti ora weruh yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rino citra ning atiku jaman biyen-biyene aku katon napa saikine aku iki katon napa semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira yen sliramu citra ninggal kromo dilek karo priya liya janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu makatake tresno ora nyono atimu uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso wong ayu wong walengku mring sliramu aja teka ngalaso putra putrimu aku ora guna apa-apa jiwa wis tak trimo pasrah marang sing kuwasa jan-jan iki mau salah sapa salahmu dhewe kok nganti sliramu makatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso wong ayu mung melengku mring sliramu aja teka welas putra putrimu aku ora guna apa terkuciwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa Enak. Sip toh. Nah, yang ngono kuwi timbangane jajan. Nggih. Engkat mau ngetake aku wae. Apa? Andi. Aku weruh adike kae ngono. Tak dunding itu mak dunding ngono. Oh, piye? Dunding tak dunding. Ya, kada. Mak dunding, mak dunding. Ya wis, rodan sik men, engko guyon dhewe terakhir apa-apa. Wis ronggo subuh ngene iki sawuk. Mafailaton, mafailaton, mafai. Assalamualaikum minal anbiya ilaihi. Mafailaton, mafailaton, mafai.
Assalamu alaika minal anbiya ilaihi Mafailaton mafailaton mafai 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 Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailaton mafailaton mafai Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi Ilaton mafailaton mafai Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi Tempelan demit tempel. Ora methe di bocah ngono ki, Mbah. Ya Irfani ronce-ronce kembang wong ngene mubyar-mubyar gemilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran Ya wandi ronce-ronce kembang wangine mubyar-mubyar kumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran monggo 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 tindak ingkang sekeca urip pira ning alam donya kowe ora kena semaya Ya wandi ronce-ronce kembang wangine mubyar-mubyar kumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran Ya wandi ronce-ronce kembang wangine mubyar-mubyar kumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran monggo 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 nek ingkang sekeca urip pira ning alam donya kowe ora kena semaya Napa wis indes Des ora dibanteng marep macet yo semprit sik to Des semprit siapke Selit. Aja dilugak silite. Iki pancen milu sapa to iki? Kok abang dewek. Oh, padha dime dhewe. Dime dhewe. Oh, nggih, katmu nyosor untuku wae. Jambut tok. Ayo wis. Sapa jenengmu? Sapa? Oh, Tarno. Penyok apa ya? Ayo.
Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, Bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Apa des? Anak di dewa. Iki wong loro ki tak eliminasi rene. Ngene. Kowe loro kowe ngene. Angel. Kene dhewe kene. Kowe minggir. Iki sing ngukni loro iki lho. Kowe kudu iso kowe wong loro kowe. Diajari patang dina patang bengi ra merem kok. Iki tes ki. Kita pemuda Islam lho. Kosek. Ayo. Manam jupan. Ora diparungke, Met. Ayo adik. Alah. Ayo, yo, wapan keliru duduki. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama, menjunjung. Ayo, godere. Dengan sungguh kami mencari ilmunya. Ayo, wis itu jajannya. Hidayah dunia dan akhiratnya. des, alon wae jajal alon. Kalem. Emosi aku. Nek kebanteran bingung des. Alon. Kita pemuda Islam Indonesia, ayo ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menegakkan Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmu. Barang kaya luru demet Iya biadi, ngono sah. Wis akeh wis ra iso. Oke, des. Didengkote iki rame lu medun nggih, seneni wae. Ayo, jajal kene. Yo. Pak No, Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Tri, kok ngono muni iso lho ke. Iya terus apa des? Alah yo, oleh kene. Yo. Lek supir ono. Kuncine ge, Mas. Ora W kese.
Cangkem gua. Kose. Kose cangkem. Wah nyikuti untu to bi. Raiso aku raiso. Apa? Ya kusik to. Apa? Ya salahmu dhewe kok. Sprit sing seru, rasa gomi. Apa? Seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Yang hati kami semua kedatangan itu dan apa-apa. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Yang hati kami semua kedatangan ibu dan apa-apa. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan gembira. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami, salam bahagia, selamat datang semua. Yang hati kami semua kedatangan ibu dan apa-apa. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan gembira. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Yang hati kami semua kedatangan ibu dan apa-apa. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan gembira. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan.
Yo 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 yo. Apa? Ira kepriye-priye. Sesuk minggu, Des. Yo, Des. Des, pencak tak sabar, Des. Kyoto mantang anggamprang-gamprang hanggapraan miler sing ngolopo kredan diri sang raseksa hanapaan montap-montap sarwi lumampat nyagat-nyagat sang pagetan gandat-gandang ulat dene jiwat kang lumangsa mangsa pecah kasulaya oh, oh, oh. Yo yo yo. Ha oi. Soy. Yo, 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 yo. Tumandang anggamprang-gamprang hanggapraan miler sing ngolopo kredan diri sang raseksa hanapaan montap-montap sarwi lumampat nyagat-nyagat sang pagetan gandatan samulat ler jiwaat kang lumangsa mangsa pecah kasulayan Yo yo yo. Sawer-sawer yo. Trongko Andes Kadar yo Yo. Beri tepuk tangannya, ya.
Andes. Andes di. Iya. Iya. Bisa. Wis Mat, awak dhewe mah kok kethek ogling Mat. Dung. Mun. Delok kowe. Aku setiap salto mesti kobol-kobol. Lah napa? Emprot kabeh iki malah menjunggah to. Ini jantung ini. Ya wis Mat, nggih. Alhamdulillah. Berikan tepuk tangan dulu. Luar biasa sarangan Surya Rimba Topengina Indonesia luar Nyun biasa. pangapunten, aku sing njaluk ngapura mau Mat. Iso telat kok ngene njaluk pangapunten. Ora apa-apa. Oh ya do kerja, njaluk ngapura ya Bos. Aja dipotong ya, aja dipotong. Wis tak tekan weh Nek- itu. Mbok-mbok aja bali to rampung. Aduh aja wangsul. Bu, gorine niki lho, Bu. Dan gori. Ora kebeli. J. Saya glunding-glunding tak anu, tak pamitan nggih. Glunding. Sing ning Jawa. Sing penonton selawatan nggih. Oh piye? Wa rabbi sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Jagat Dewa Batara Kang Repepeh. repepeh. Desa repepeh. Ginyun pangapunten wae atur kula mboten penak ning atine panjenenganipun lan ugi kelakuane awak dhewe sing kok kethek nyuwun pangapura ya Mat. Iki jenenge kubu terbang. Kuwi mau awak dhewe mau keguyon kegoncengan jiwa. Alhamdulillahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kene to. Matur Awak dhewe gak pamitan ra malih rono. Ki urung sing akhirat durung Mas. Urung, Mas. Urung. Iki ki donya. Sing akhirat sok emben cek aku. Anu wae kebo guru. Nek kebo guru malah ning Oh, iya. ngono kowe ora ngerti pisan. Tak kira rak kebukiran. Oh. Allah. Kuat kowe meneng wae. Yuk, pangan opo to iki? Tenugi pramamyarsa sedayanipun. Kampun sampun cekap anggone kula kegocekan legegoyane kangge panjenengan sedayanipun. Lan ugi matur suwun kangge pamiyarsa sedaya. Sing atos-atos ning anggone wangsul muga-muga mboten enten alangan sak punapa. Kula teng mriki mboten saged nyangoni panjenengan. Ning jenengan nyangoni kula. Nyuwun pangapunten bila atur kula mboten pinak ning atine panjenenganipun. Kula nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo Surya Rimba. Matur sembah nuwun.